Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن أبى يا رسول؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadratal A'izza wal Kurma, Sahibul Afadil, para alim, para ulama, para habaib, wabil khusus dumateng panjenenganipun Habib Ali Askaf, Habib Adi Askaf, Habib Umar Askaf ingkang kawula takzimaken, para asatid, khusus dumateng konco lawas Bapak Ki Haji Maksum ingkang kula mulyakaken, hadirin hadirat jamaah al-ibadat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur katur dumateng ngersani Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat ugi salam katur dumateng baginda Rasul kanthi ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak ibu hadirin ingkang minulya, nalika Gusti Allah tasik gung lewang lewung dhewean, boten wonten napa-napa ingkang dipundamel kali Allah Subhanahu wa taala, inggih menika Nur Muhammad. Ingkang mataun-taun Allah Ta'ala menghendaki saderengipun kalih ewu taun, Allah sampun ndamel Nur Muhammad sing saenggo teng mriku niku terpaut kalih ewu taun Allah nembe ndamel panjenenganipun Nabiullah Adam alaihissalam. Lajeng Allah Subhanahu wa taala dawuhaken dateng hadis kudusinipun, walamma aradallahu ta'ala an yadhhara khaira khalqihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amara Jibrila an yaqbida tinatahu min qabrihin karim faqabadaha wa hamalaha fi bahar tasnim faqabbalallahu ta'ala walaha arakun yasin
Fa khalaqallahu ta'ala min zalikal 'araq nurra nabiyyin nurra jami'in nabiyyin karim. Nalika Allah Subhanahu wa ta'ala ko pengen ngetokke makhluk Allah sing paling mulia ingin menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki sadurunge ana apa-apa Allah Ta'ala merintah malaikat Jibril mundut tanah sing mulia yaiku tanah sing dadi kuburane Kanjeng Nabi. Dipundut kalih malaikat Jibril saking Madinah, saking Yasrib. Sanah segenggam sing dipundut malaikat Jibril niki dipun beto, dipun ajokaken, dipun aturaken dening ngersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lajeng tanah kala wau dhateng ngersane Allah Subhanahu wa Ta'ala isin tanah iki. Malu akhire metu keringete. Lah terus metu keringete iki tanah iki keringete mili. Ilenane tanah sing arep didadekno dikumpulno kali Allah Subhanahu wa Ta'ala kalayan tanah ingkang dipun damel kali Allah dadi Nabi Adam. Tanah iki keringeten keringete mili. Lah ilenane tanah iki didadosaken kali Allah Subhanahu wa Ta'ala 144,000 nabi. Niku sedaya dipun damel kali Allah Subhanahu wa Ta'ala saking keringete tanah ingkang saking Yasrib ingkang badhe dipun damel kali Allah Subhanahu wa Ta'ala dipun dadosaken baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawise ngono tanah iki dikumpulno karo tanah sing arep digawe Nabi Adam kali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawise Nabi Adam dadi mongko ndek kono iku tanah iki kumpul terus dititipno ditempelno tenggining fi sulbi Adam. Dititipno dateng iga wekase Nabi Adam. Mulane ndek kono iku nalika Allah Subhanahu wa Ta'ala dawuh inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nalika Allah Ta'ala gawe khalifah niki lho sing didamel khalifah wujude Nabi Adam, ikilah malaikat padha nuntut. Sebab nek kono iku Allah Ta'ala perintah supaya para malaikat sujud dateng Nabi Adam sujud penghormatan. Lah kenapa malaikat iso sujud kok ngene? Krana Nabi Adam lagi ketitipan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane para malaikat kat pada sujud krono teng mriki niku krono hebae Nabi Adam. Sedaya malaikat pada sujud hormat dateng Nabi Allah Adam alaihi salam. Kejaba iblis. Sawise beberapa tahun mudun Nur Muhammad niki dititipno dateng iga wekase Nabiullah Sis. Sampunipun sedane Nabiullah Adam alaihi salam. Mari ngono dititipno sedane Nabi se mundur tutuk Nabi Nuh alaihi salam ndek jero prau kono. Mundur mana mudun male tutuk panjenenganipun Nabiul Ibrahim nalika dibakar. Kenapa selamat?
krono teng mriku wonten Nur Muhammad. Dadi Nur Muhammad niki nur penyelamat. Mulane nalika Allah Ta'ala merintah Nabi Adam supaya disujudi malaikat iki, apa? Nabi Adam dibiat kali Allah, ya Adam, alla yuti'a dhalikan nur illa min ahlil karami wal jud. Iki biate Nabi Adam, dadi biate kok mong mulai ana an hadiah niki ingkang dipun raisi panjenenganipun al mukarram syekhina wa murabbina Habib Lutfi saking Bekak Longan, rais am berangkep rais Asia. Kulo ketepaan didapuk kali ya Elia Masadi teng bene pusat, kulo datang wilayah Gandeng teng ini Basul Masail pun torekoh, tapi saat niki Basul Masail mulai dihapus. Saya ini datang tim Majelis Satwa. Lah biat niku ora mulai anak dia, ora mulai onone torekoh. Biat niki ya iku nalika Allah Ta'ala dambel Nabi Adam supaya anak putu Adam iku selamat. Selamat ya iku lewat Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng mriki dijanji, wahai Adam, nur penyelamat iki ojo kok sira-sira pisan-pisan kok tempel no marang wong sembarangan. Sing kena kok tempeli mung cirine loro. Siji ahlul karami, loro ahlul jud. Siji ahli kemuliaan ya iku berakhlak tinggi, budi pakerti, nomor loro duweni sifat loman. Mulane Kanjeng Nabi nyindir as-sakhiyu habibullah walau kana jahila wal bakhilu aduullah walau kana alima. Wong loman iku dadi kekasih Allah senajan bodho. Wong bodho karo wong alim kata pundi? Kata sing bodho to nggih? Senajan bodho aja kuwatir. Dadi waline Allah, dadi kekasih Allah wong sing disenengi Gusti Allah. Syarate siji napa? Akhlak karo loman. Uzkhiyu qaribum minallah qaribum minan nas wa ba'idum minan nar. Wong loman iku cedek menyang Allah, cedek maring manusa, adoh teko siksa neraka. Lha wong bodho angel nek golek swarga, tapi nek loman masyaallah digambangke kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak ibu hadirin ingkang dipun muliakaken dening Allah Subhanahu wa ta'ala, dadi menawi kula panjenengan sedaya iki mengikuti dateng jamaah al ibadat niki, majelis al ibadat niki mpun pas banget. Apa sih kula kok nyebut Nur Muhammad iki kan malam tanggal 1 Maulid to nggih? Lah dadi idap-idap maulidan memperingati lahir Kanjeng Nabi. Kula biasane nderek nabi setahun tapi nderek Habib Muhammad Segaf ingkang saking Gresik nderek akan biasane. Nabi dimulai sepindah. Bapak ibu hadirin yang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala nitip akan Nur Muhammad dateng Nabi Adam ora oleh dititipno kejaba wong sing dhewe ciri loro yaiku ahlul karom wong mulya-mulya yaiku wong sing diakhlak lan wong sing duwe sifat loman.
Nek ndek sifat medit senajan alim iku dadi musuhe Gusti Allah. Mulane Kanjeng Nabi nu yuhibbul fuqara wal masakin wal armalah. Cinta fakir miskin lan rondo-rondo. Sing disenengi Kanjeng Nabi napa? Fakir miskin rondo-rondo. Mulane istine Kanjeng Nabi kata sedayanipun saking tiang ron ndo ora kok ya aku kowe golek sing paling ayu tawur putih perawan suke mbuangir lak ngono to sing goleki nek Kanjeng Nabi ora mulane aja mlete dadi wong iku kadang-kadang duwe rezeki sithik wis nglirik wong wedok liya mari ngono tujuane sunah rasul wayu siji loro telu alasane sunah rasul ora isin ngene iku Kanjeng Nabi ora tau wayu. Wayuhe Kanjeng Nabi iku krana dikirimi. Sing lanang mati nderek perang, ora ono sing nikahi. Dinikahi Kanjeng Nabi nulung ron, don iku sing kudu ditiru. Lah nek saiki mlete-mlete wong sing penting duwe pekayaan titik ngono wis mboten karuan sing dipun lakoni alasane sunnah rasul. Bapak Ibu hadirin kan dipunyakin Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kula panjenengan sedaya dhateng majelis niki ingkang kedah dipun lampahi inggih menika seneng. Mahabbah. Dhateng sinten? Boten dhateng Kanjeng Nabi tok. Yaiku mahabbah cinta ugi dateng putu-putu ne Kanjeng Nabi. Keluargane Kanjeng Nabi, zurriyae Kanjeng Nabi. Apa kok kudu cinta karo iku? Lho iya. Sebabe wangsul tengene Nur Muhammad. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Lamun aku ra gawe kowe Nur Muhammad, aku ra gawe langit bumi sak isi. Diulangi kali Allah Subhanahu wa taala. Lan isi bumi langit pitu, bumi pitu iki krana Nur Muhammad, berarti isine donya, isine langit, permata intan kabeh iki nek ngono milike Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi duwe waris, warise putra-putrine, cucune Kanjeng Nabi. Nek ngono bumi pitu, langit pitu milike putune Kanjeng Nabi. Nek kula jenengan wong sing pesek-pesek ya apa? Nunut ndompleng kos. Dateng putune Kanjeng Nabi ora awakmu. Ngono kadang-kadang ana sing miliki tanah sampai 100 hektar, 1000 hektar. Wae sapa? Wae putune Kanjeng Nabi. Dadi jenengan nek kumpul kali Habib Ali, Habib Umar, Habib Hadi, iki bener. Sebab kowe duwe utang jasa akeh. Utang jasa macam-macam bumi langit iki. Kowe lho duwe apa entuk sinar matahari krana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sing mari sapa? Putune. Ora ana iki, ora ana putu-putu ngene-ngene iki. Matahari ambles ilang wis. Rembulan ilang, kula jenengan klepek-klepek mati kabeh to. Lha mulane kudu syukur cinta dateng putune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlu baitin mus tufantuhuri هم آمنوا الأرض فالدكيري تروسي تروس سبيهم بالأنجوم الدهوري مثل من قد جاء في سناني وَسَفِينُ لِنَّا
جاءتي إذا خفت من طوفة لكل أذى ترجع أبا فانجو فيها لا تكون كذا وعدا سم بالله واستعيني ربي فانفعنا ببركة واهدينا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومؤافاة من الفتن يا رسول الله في عشاني وبدي يجي عند العلام يا أهل الجود والكرام cobi dipun angen-angen sejenak. Pantes opo pantes lamuno kita iku ngurmati mulyakno ngagungno dateng zuriyatul rasul utawa putune Kanjeng Nabi. Teng mriki sampun dipun sampeaken kale Syekh Adz-Dzibai niki Ahlu Baitil Mustofat Tuhur. Ahlul bait putune Kanjeng Nabi ku wong sing suci-suci. Suci teko apa? Ya minadanasi teko reget. Regete apa? Mboten regete teletong, telepiten mboten. Suci teko penyakit ati. Penyakit ati napa mon? Sombong, melete, sing paling angel iku unggul nggih. Munak-munak. Delok non dek ngarepe ora apa-apa tapi dek mbuli kudu jotos wae. Lah ini ngono iki to. Hasud dengki ana apa gak sing ngono iki? Akeh to? Gak eling ah. Sering dihadang ngalor ngidul acarane ngono. Getem-getem ae nggih napa nggih? Nggih aja getem-getem jenengan teng putune Kanjeng Nabi mburine. Kene kaya to ora ana getem-geteme blas ngono iku. Biasa. Orang no sepuluh ekor kue dibandingkan karo mbak ne terima diadang ngono wae kecil ngono anggap laler mencok atau mari ngono terus ucul laler ngono wae niki atuhur bersih lan wong bersih kaya ngene iki dicocokna karo Quran piye innama yuridullahu litaghira la ya napa yuhiba ankum ridza ahlal bait wa yutahhirakum tadhira la ta'ti kayiti tadhira karo Allah wa yutahhirakum Allah nyucikno nggone sliramu kabeh dzurriyah ahlul bait tadhira kelawan temenanan suci ini masyaallah la nek kula panjenengan ya Allah dipisuwi ngono wae 7 taun 7 dina 7 bengi gak ilang-ilang ya, Masya Allah. Lah orang kita kan orang awam, orang Jawa. Jadi ini hati ini dikongkong bersih kaya beliau-beliau ini angin yang betul kawan. Ya apa yang perlu ditabut? Hum amanul ar. Dhurya Rasul iki pengaman bumi. Jadi saiki ono bencana dunia sing kaya mengkene iki nek kau pengen aman ya iku nyedek kumpul dateng dzurriyah hum amanul ardi kok ngono apa subihu bil anjumis zuhur beliau dzurriyah yasul berapa juta sak Indonesia iku paling akeh dzurriyah rasul kan teng Indonesia teng Syam teng Yaman
Indonesia ini negara yang paling kondang ini. Kita perencau-perencau kayak ini, tapi Masya Allah putunya kaji Nabi kerasan. Habib Qasim sing awal datang mereka teng Tuban riyin Yaman sak derenge Mbah Sunan Ngamben. Insyaallah. Niki hum amanul ardi fattaqiri. Subbihu bi anjumi syukur. Dzurriya Nabi iki dipadakno kaya lintang jauhar. Kaya apa sing wis dilakokno nang gone dawuh Kanjeng Nabi kanthi ja'afis sunani. Nang gone dawuh Kanjeng Nabi. Terus sawuse ndek kene iku kaya lintang jauhar wa safinun dzurriya rasul niki dadi kapal sakniki enten tofan. Tofane napa? Siji HP, loro pedak motor, telu corona nggih. Laris nggih. Nggih to? Nek zaman kula cilik lho ngrasakno kate ketemunan karo sapa alah surat-suratan wae sak wulan ra tutuk kadang-kadang nyasar lha saiki lha ketemu masyaallah iki jenenge bencana iki jenenge apa tofan tofan apa mboten banjir tofan kaya tsunami di Aceh tapi tofane topan otak anak bangsa niki diocar-acir karo program Yahudi mboten kroso. Lagi supaya penuh banjir sing kaya makin ya apa? Fanju fiala. Kowe kudu golek selamat nang ning perahu iki. Lah perahu ne sapa? Dzurriyatur Rasul. Dadi nek ana badhe, nek ndek kono gak golek kapal jelas tenggelam, hanyut, ilang. Perahu yang terbaik adalah dzurriyah. Ngeten niki masyaallah. Mbah Maimun niku enten Habib Abu Bakar Segaf kan majedhuk di Tuban. Subhanallah. Habib tesik enem. Napa? Jazab. Tapi subhanallah Mbah Mun niku padahal sing dilakokno niku mboten karo jenis yang jazab. Tapi tetap dihormati, tetap diagungke, tetap putra-putrane mengikuti nderekaken. Sampai sing nembe mohon sedo Gus Kamil ya Allah sampai mboten poso niku mboten napa-napa lah kok mboten poso lah dicok mlaku terus karo Habib Abu Bakar oleh poso piye mboten saged ora buka ora napa ora sahur wong kadu mlaku wae wangsul-wangsul mbah napa Bib Gus Kamil mboten poso lah kok mboten poso Bib. Alah mboten entuk mangan, Mbah. Tak cak mlaku bae. Ngono ki Mbah mun guyu kok. Lah pemane Kiai liya ngono lho piye? Lak muring-muring to. Lah yo ngamuk to putrane Kiai ora sok apa? Ora basa. Tapi gak apa-apa, apa? Krono hormat takzim. Dateng dzurriyah Rasul sing sehingga kaya melanggar syariat tapi teng mriku sejatosipun mboten melanggar pola ilmu sahabat lah mboten wajib poso gitu. Lha sampe sak moten. Dadi ana bencana, ana kejadian sing kaya mengkene corona sing ngocar ngancur kehidupan. Nggone masyarakat kaya mengkene iki ternyata satu-satunya jalan fanju fi hala. Golek o selamat menyang kapal-kapal dzurriyatur rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane terus akhir-akhir Rabbi fangfa'na bifar katihim ya Allah berkahi kami dengan berkahnya para habaib para dzurriyyah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir wa amitna fi thariqati ya Allah matikan kami ini mengikuti perjalanan para dzurriyah, mengikuti perjalanan para habaib, mengikuti perjalanan para orang-orang yang menjadi ahlul bait. Koe selamat dunia akhirat sebab mengikuti sapa sing duwe dunia sing duwe langit. Lah perkara sing kaya mengkene iki ra patek direken karo wong zaman akhir iki. Santri sarang iki lho pirang ewu
Bahamun ketok jelas hormati kaya ono. Yo mboten sedaya sing saged tok seneng karo durian niku. Yo ono wae modele. Sampai wingi kula petok jeneng Gus Yusak Mlitar nyalu nang sarang. Yo napa Hanif napa? Kanca-kanca dok mlete-mlete ngene. Angger sing alim modele gak gelem ngikuti kegiatane durian. Alasane padha ngalime lho ora mikir. Wayu tahirukum tatihir ora eling nur. Nur iku sing dadekno kita sedaya iki dadine bumi teko nur, dadine manusa teko nur. Kabeh teko nur berarti kabeh duwe utang dhateng Rasulullah lan sak putune Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi pantes banget jenengan iki nek wajahe bersinar-sinar krana calon penduduk swarga yaiku mengikuti tarekah-tarekahipun dzurriyah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cerita sekidik tentang maulid nggih. Sing terakhir niki. Kula nek ceramah teng Palangkaraya tanya jawabnya 1 jam setengah, besok Senin berangkat sana 10 hari. Kepetuk Habib Muh saking Rukem bib. Katanya Basaiban jadi. Tenggine pang pangkalan bun. Mari ngaji tanya jawab kaya Gus Bahak. Gus Bahak ini adik kelas kula Gang Pirono. Kakak sing barep yo. Kula kenal tapi tes ing ngadep kula. Kancane Pak Muslihan Pak Masum. Gus Bahak ini sak kelas sekali Pak Muslihan. Dateng Mesir wonten tiang jaler sing setiap tahun ngadakke maulid niku mboten kados ngeten iki. Ngadakno maulid niku entek-entekan. Dadi sak duwene digawe ndamel ngundang maulidan. Ben taun kaya ngono. Engko mari maulidan golek maneh berkahe maulud masyaallah. Ilang siji teko 1000, ilang 1000 teko 1 juta, ilang 1 juta teko 100 juta, terus ngono. Teng Mesir niki tiyang gawe mulih gedhe-gedhe nang kaya ngene iki ditanggung piyambak. Dadi pindah kono timbakan timbakan piyambak-piyambak. Nek cara kene mungkin sak RT sak RT ngoten. Tapi piyambak-piyambak. Teng sebelah tiyang sing damel maulid ageng niki ana tangga wong Yahudi lanang wedok. Lah wong wedok teko Yahudi niki heran delok kegiatane wong Islam cek ramene masyaallah mbleh wedhus sakmono aki mbleh sapi sakmono aki mbleh pete ya Allah akhirnya takon-takon karo sing lanang. Mas-mas, ya Dek. Tangga Islam iku lha opo sih Mas kok setiap setahun sepisan bulan-bulan ngene iki kok ketok ribut, ketok repot banget terus dok ngetokno biaya sing sakmono aki iku lha opo sih Mas? Sing wedok sing takon. Sing lanang jawab, padha gak ngertine to, ngerti to? Anu Dek, aku yo ora ro cuma jarene. Jarene bulan-bulan ngene iki iku bulan lairé nabine. Mari ngono dihormati sebab ngurmati lahirin Nabi ini iku jadinya untuk berkah, untuk keuntungan, untuk manfaat ngono jadinya dek. Oh ngono Mas, iya loh Nabi kita. Kok Nabi kita, Nabi ini dek orang duwe kan. Wong Yahudi kan Nabi ini dek kan hilang wes ya. Nabi ini dek kan Nabi Musa gitu, Yahudi ini kan pun hilang. Randi Nabi toh. Dan Nabi kita kok gak dihormati kayak ngono toh Mas. Lah ya mbok Dik, iku jarene kok. Ngomong-ngomong karo sing lanang iki sampai dengu kepegelen kali-kali ketilemen. Wong lanang wedok Yahudi iki keturon. Bareng keturon ing dalam turu niki tiyang Esti ngipi. Ngipine mlebu teng ngene majelis maulid iku.
mlebu ndek majelis iku ramene ora karuan. Masya Allah, bunga-bunga podo terbangan ngono iku mau. Lajeng yang istri niki nyempatke manek-manekke takon karo sebagian majelis iku. Terus takon, "Mas-mas. Iya, Bu. Iku wong gantenge kaya ngono, hebat kok ngono, dimulyakno, diagungno kok niku sapa?" Mas. "Oh, ndek ngipine iki? Iku Kanjeng Nabi Muhammad." Masya Allah. "Ya iku nabiku, Mbak." Masya Allah. "Wong kok kaya ngono, ora muni Masya Allah, Yahudi Masya Allah." Ngono kleru. Pokoke nek wong Yahudi ya mbok astaga, mbok apa ngono, astaga, mesti ngono mendine. Kok iso wong kaya mengkono mulyane? Hebat ganteng, bersinar wajah Masya Allah. Enten sing menate ngipit pada Kanjeng Nabi? Dereng. Yang rancang cendang. Landangnya piye? Ya diakain oleh seneng. Lah senenge piye? Wong aku dhewe ini lho, dikira jelas, mboten jelas. Mboten jelas. Ya kan ngipi tapi gak jelas. Teko aduan, lho ngono. Tapi kan pirang-pirang malah sing yaqdhatan. La manaman. Yaqdhah niku kathah. Konjek-konjek murid-murid abah kula kathah sing ngoten. Sebabnya nggih damel majelis Maulid kata semangatan meni kok adik kula. Akhirnya ya napa? Mas-mas, iya. Ana apa, Mbak? "Aku lamun nyapa nabimu, iku gelem akhire. Lho, nabiku iku rahmatul alamin, Mbak. Kabeh sak alam semesta iki dirahmati, sing Yahudi, sing kafir, sing Hindu, sing apa wae kabeh dirahmati, Mbak. Gelem wae." Temen ta? Iya. Akhire nyedek. Nyapa teh iki dateng Kanjeng Nabi? Berhenti sama Kanjeng Nabi jawab. Yang istri terkejut. Wong Mekah ada wong daerah Mesir ni kula nek kaget tu, weh kan tu bayar. Kaget tu, masya Allah nak cerak ini kono, weh, ya Allah, bingung tu. Kok iso aku iki ora agamamu gak pengikutku, wahai Muhammad kono tu, wahai nak Kanjeng Nabi Muhammad. Aku ora agama orang yang pengikutmu. Lah sampe kok gelem nampa aku? Aku iku Yahudi. Lah. Sapan sinapan karo Kanjeng Nabi? Iki wong Yahudi iso ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mong krana gelisah. Risau kok ono wong mulyane kaya mangkono, umat-umate kok mulyane kaya mengkono. Saking risau cuma risau iso ketemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng pun ngomong karo Kanjeng Nabi. Masya Allah, saking senenge tek iki niki langsung mlebu Islam. Tengipi mlebu Islam. Disyahadatno oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sausi disyahadatno karo Kanjeng Nabi atine ngomong, "Aku engko ndek ngipi niki. Sesuk aku arep gawe persiapan sing akeh banget sak duwe iku tak nggo ngadakno Maulid kaya ngene iki. Lah dumadakan tangi-tangi esuk-esuk, lah kok sing lanang wis gawe persiapan, lah yo heran to. Padahal sing wedok ketemu Kanjeng Nabi masuk Islam ndek ngipi, moro-moro esuk-esuk sing lanang wis persiapan Maulid." Ya kaget lagi, "Loh mas, sampe ini lah apa? Loh, kok lah apa? Aku ini nyapa, no ngipimu jari ini. Lah kok itu? Loh, mari ngono iku sampe ngipi di Islam no Rasul niku, aku ya di Islam ke podo-podo." Subhanallah. Apa modalnya? Risau. Hatinya berdebar. Melihat keagungan kemuliaan yang dimiliki Nabi yang termulia ini, yang sehingga orang Yahudi baru Islam di mimpi sudah ketemu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya kita lah Islam mulai bahaya to nggih. Sak piro seneng kita, sak piro risau kita,
sak piros kangen kita. Ayo iki podo dipun toto biambak biambak teng awal Maulid niki mulai iki sak terus e ditoto. Yo apa carane wong Yahudi wae iso ketemu Rasulullah teng nemin pinek ketemu Rasulullah nemin yo temenan sebab kaya Nabi ra iso diseliru karo setan. Kalau panjenengan niki kurang-kurang apa? Kurang cintane. Min alamatil hub salasah. Tandane cinta niki ana telu. Ayyakhtaraka kalama habibi ala kalami ghairi. Milih ucapane wong sing disenengi, ninggal ucapane dawe wong sing kurang disenengi. Dawe Kanjeng Nabi kudu dipilih. Perintah Kanjeng Nabi kudu dipilih. Ora mending no perintah pejabat, ora mending no perintah atasan kita sapi turute, gak mending no liyane. Mending no perintah ucapane dawe Kanjeng Nabi. Nomor loro, ayyakhtara mujalasat habibi ala mujalasati ghairi. Milih lungguh lagi, jenengan pon milih. Berarti sing kurang di sing arep nggih. Kalame Kanjeng Nabi sing kurang di perhatekno. Nek mujalahe sampun ayyakhtara mujalasat habibi milih nang ngene majelis Kanjeng Nabi ninggal nang ngene majelis sing gak majelis Kanjeng Nabi sing terakhir ayyakhtara ridha habibi ala ridha khairi milih golek ridane wong sing disenengi ninggal ridane wong sing kurang disenengi. Muga-muga kula njenengan sedaya rasuwe-suwe ngipi kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengenane Habibullah apa mantunipun Habibullah Al-Faqih Habib Muhammad nggih. Malang. Malang nggih Habib Muhammad nggih. Maulid kemarin ketemu saya di Cowek kali Gus Baha. Piyambakipun menyampaikan wong sing ketemu Kanjeng Nabi mimpi nek wis iso cinta temenan karo Kanjeng Nabi mari ngono nek cinta temen kan dadi kekasih. Dadi kekasih Nabi, dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Nek wis dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala sering mimpi ketemu Kanjeng Nabi jadi Habib Abdullah Ahmadi. Nek kau pengen ketemu Kanjeng Nabi asale ketemu di mimpi, kau pengen ketemu yakdah melek langsung iki kudu ngliwati tabir hijab 70.000 lapis dhisik lagi ketemu Kanjeng Nabi melek 70.000 lapis napa hijab tabir. Iku nek kau pengen ketemu Kanjeng Nabi melek ketemu ngibewe luar biasa apa malah ketemu melek iku wali sing derajate dukur sanget. Muga-muga kabeh dadi wali karena cinta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan insyaallah Subhanahu wa taala, lebih men samanten ingkang sakit kula aturaken kira langkungipun nyuwun agunging samudra bangsa ingkang sak kadang-kadangipun waffaqakumullah wa aslahalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.